ning ajurit gong beri maguru gongso tetek munyakaya kutula para pangri ing turangga esti rekata ingkang dwaja layu sebit ngilahing Siwa Bathara Antrada kepareng wingking putra Bathara Sri ana nyadhong dawuh sinajan nderek suwaranging dina dungkap anggening kula nampi wae sinajan kula Mahadewa nyadhong dawuh Siwa Bathara Antrada ngilahing sinajan kula Bathara Brama nyadhong dawuh kados pundi sabdanipun Rama Pikulun Siwa Bathara Antrada ngilahing kula nyadhong dawuh kulun Bathara Antrada kula nyawa Dipati nyadhong dawuh enten napa dewa-dewa kok mboten kaya biasane yah keten pun dikelumpukake napa badhe paring hadiah kalih para Jawata mangkire paring hadiah mangke kula sing nampi kula padesne seragam kabeh kanca-kanca Jawata niki kula ora kencang Garuda ya lolo aha ya Dipati anggere krompol-krompol sing dianti-anti bukan golek milik wae sing diarep-arep kekucah karo adik guru dewa iki nek kaya layur ya kaya ngono kuwi dadene pangerti kita ya ger kabeh para Jawata klo kelenggan iki keparengi Adi Pramesti Bathara Guru ulun lan jeneng kita kabeh kudu tumurun madya padha mrepeki ana lengkaing Gunung Siulahulu amarga kelenggan iki uga ana titah kang bakal ngunggahi kayangan srana mboyaka timbalan mula ndadekke suwing gara-gara ngono lho ngilahing kula niku rak nggih gumun kalih ngungun kabeh dewa padha gembrubuk padha kempal menika Iwang Jagatnata menggalihaken sumuking gonten-gonten. Ana Nyawa Dipati iki nek omong aja clewa-clewa lho kita iki. Kita iki kudu eling mergo kita iku dewa, omong kok clewa-clewa. Gara-gara iki ya gara-gara mboya kok gonten-gonten. Amakire kula mboten kula basake dikira Nyawa Dipati mboten iso basa. Basa ya basa ning basamu ki ora bener ngono. Kang dadekke sumeng gara-gara ya kuwi pakartine Prabu Kalimantara. Kang Klenggan iki utusan karo senopatine kang pinangka tetungguling senopati ora nulya Gejapaya. Raden Tunggulnaga Pustaka Jamus Sakwadyabala. Sedyanipun Prabu Kalimantara utusan senopatinipun njaluk widodari loro Sadatwati Kencana Wulan bakal disuwun karo Kalimantara pinangka tetimbangane Prabu Kalimantara. Ilahing Kalimantara niku titah lumrah gayuh widodari niku tegesipun gayuh dudu sak mestine. Ngemping loro Gegepati Prabu Kalimantara menika. Lah mula kuwi nggih kula lan jeneng kita supaya merpeki Raden Pustaka Jamus apa dene Tunggulnaga lan kabeh senopati-senopatine nek kena dijungkanane ngaris supaya bali nek ora kena ulun lan jeneng kita supaya mbalekke Srana Rudha Peksa. Kuwi nggih wae yen mekaten swawi kula dhereken Siwa Bathara Antrada penyarian bae aja nganti adoh marang ulun tak perpekane lengkaing Gunung Siulahulu inggih wae
Ketika kau japo semanten lumampahing sangya para Jawata Trida Swatak Nawa ingkang sumedya merpeki lengkahing Gunung Siulahulu kang kinarsa batik carita nggih ingkang macak baris makuwon wonten lengkahing Gunung Siulahulu lah menika warnanira utusanipun Prabu Kalimantara ingkang dados tetungguling para senopati lah menika Kadang Taruna Sangnata kekasih Raden Pustaka Jamus nampi swanipun sangya para senopati ingkang kepareng sowan den kanthi wonten ing lengkahing gunung kekasih Raden Tunggulnaga Raden Tunggulnaga kasambung pukur Gandharwa kalih nama Kalanadah miwah Pulanggeni kasambung pungkur perjineman nama Baliragas kasambung pungkur kala misani taksih kathah sangya para wadya ingkang dumunung jawining pakuwon ora mokal ning kaya waduning kaya Banyarasa Mendaya mangkono pangut diaswaraning driya kang dereng kawijil katetangi emeng ing tias marang resang karya rimak sang pekik kapyatan kung rentenging tias paran boyo wekas sanyo tanono liyan kang kaesti jagat dewa Bathara ya dewa sesembahanku kadangipun Kakang Dimas Pustaka Jamus opo Kakang Tunggulnaga pepak kabeh senopati saka Cempaka Kawedar iya pandugane Koko Prabu sawetara senopati sak perangan dikanthi Kakang
ana ing lengkeng Gunung Siulaulu kinarya dadi rowang anggonmu sumedya gayuh widodari Sadatwati Kencana Wulan ya menggumunku pirang-pirang dina aku kowe macak baris maguwon ana lengkeng Gunung Siulaulu durung ana Jawata mrepeki karo aku nek aku kowe munggah kayangan mengko mesti nampa dukane Wang Jagat Giripati. Mula gelem ra gelem aku kowe kudu macak baris maguwon. Sapa kang kelenggan iki dadi kantiku? Ora ana kejaba aku apa diadi-adiku ya iki. Kala radah pulanggeni bali ragas kala misani sak panunggalane tak kira cukup pinangka dadi rowangmu gayuh widodari Sadatwati Kencana Wulan. Leng-leng driya mangun mangwung kandhang rimang yayah rina. Yayah rina tanandang kanin. Nak antene pitung kedepan janji ora ana dewa mrepeki karo aku klakon aku munggah kayangan Sadatwati Kencana Wulan ora diparingke karo aku supaya tak boyo ngono mercapada paribasan mercapada tak dadekke kayangan tak dadekke mercapada yen mengkono aku Gus Arujayuh tinggal diunggahi kayangan jenggring Seloko nggih kabeh Senopati lho ayo enggal budal dina iku uga aku sebetya ngunggahi kayangan wah suwawi kula derek Raden. Sigra kang bala tumingal prang campuk samya ngedal lilir dadit wiluting godhok dahyang kong mangun tangriti benjang sangaji mijiladinya ngedali muwus trusna surawilaga kaya buta. Yas kesembah pangabekti kula Kulun. Ya ulun napa ger? Tugel naga kita ngaturke pangabekti marang ulun. Pangestu ulun tampalana ya ger. Sanget anggen kula pundi Kulun? Mikulun Bathara Srana nyasken pangabekti kula. Ya ulun napa ger? Tunggel naga. Ger. Pustaka Jamus sak sedulur
Kelenggane kita wis padake. Munggah kayangan jenggring selaka. Ger kita darbe sedya penapi. Lah kok kita ngrangsang munggah kayangan jenggring selaka. Walih menapa kulun? Kula kautus Koko Prabu Kalimantara nyuwun kanugrahan widodari kalih Bathari Sadatwati Kencana Wulan mugi keparingipun pikulun Sang Hyang Jagatnata badhe kula boyong kula dhawuhken kaliyan Koko Prabu Kalimantara Bathari Sadatwati Kencana Wulan menika londo ger sediane Prabu Kalimantara iku nggayuh dudu sak mestine. Dewa wis maring jodho dhewe-dhewe wis duwe paugeran. Nek dewa karo dewi, nek Bathara karo Betari, nek satriya karo putri, yen Bambang karo Endang. Yen yaksa karo yaksi. Dadi kita mboyakna ngrangsang dudu sak mestine. Lamun kita beguguk kutha waton apa kelakon ulun tegel marang kita kita ulun sotke orang kawas Candra Diwuga jaja muntap pindha kirtap netra kocak undarandir itep pangala cakra Siwa Bathara Narada bareng tindak pundi bareng tunggul naga ngadeg kaya dililing banaspati ulun mandeng marang ulun tanpa kedhep pengkiri kabeh wuluku tandhangan ger Bathara Siyana ger tunggul naga kita yen mboya marang dewa apa kelakon kita bakal ulun banjut aja meneh mung kowe kaki dewa krayon negane atiku damu dadi awu bambu Perjineman kula Raden iki mungsuhe ora mung sembarangan mungsuhe dewa kula pun ngerti nek niki mangke badhe selaya kalih dewa ing kula niku bot-bote kabot kula niku dadi sentanane sinuwun Prabu Kalimantara kula sipedhi ngaturken bekti mangke nek kula kewragangan kenging panjenengan magut wonten suraning driya nang yen kula dereng kawon lenggas keco mungsuh para sendika Indriyaksa Sara Maruta Bono Margana kaki dewa nek kena tak eman hulungno wae Bathari Sadatwati Kencana Wulan tak boyonge tak aturne sinuwun Prabu Kalimantara aku rada kesamaran jeneng kita sapa Tigyakara Baliragas kita mboya marang ulun apa kelakon ulun damu dadi wakraya entak dewa aduh
Adi Bathara Penyarian iki inggih kita wis kelakon Bandayuda. Nggih sampun. Wong perang kangge bukaan ketewasan, kecetha kita kalah. Kita kalah. Inggih Kiraka muksuh kita sapa? Prajurit saking Cempaka Kamedar wujude Gandharwa. Nama Dityakala Baliragas. Digdaya kowe ngalem mungsuh ketekne kowe ki ra tayeng. Nggo nutupi nggon mule ora iso tumpang jayamu ngono to. Mula kowe ngalem mungsuh. Pancen Digdaya Sekti Mandraguna tenan. Kula tibani anteping tangan kula damu mboten ginawe rasa. Gregeten kula nyandak keris damelanipun Kakang Pramayadi keris ligan. Kula dawaken dadanipun Baliragas mati. Pejah menapa kedhepun mboten elokipun keris dipun cokot kalih Baliragas. Elokipun keris kula menika bengkok. Oh, dadi keris mulai bengkok iki mung dicokot. Inggih. Keris kok ya apes timen wong adate kowe kuwi anggere wis nganggar keris. Mbok semung iki rangkep 10 to. Mesti kerismu ki mbeleng terus. Ning kok ora aku sak gedagan iki nggo nyuduk buta siji kok bengkok. Ming dicokot. Kula nggih gumun pinuju apes kula menika. Mbok kula nyuwun tulung dipun lempengaken keris kula menika. Oh, ya endah-endah kuwi dewa bagus ning sok cacate gelem gembagus. Lah tujune ulun ki mbiyen tau nyantrik karo Kakang Pramayadi. Coba ya sekamat-kamat mengko tak lempengne. Muga-muga aku bisa nglempengke kerismu kang bengkok iki. Oh, nggih, matur nuwun. Lho, iso to? Dadi aku ya isih kelingan mantrame. Ketingalipun terserah dibengkong wis to. Lebokno rangkane. Arep bengkong rek dilebokke rangka mengko ora ketok. Oh, nggih. Nggih, matur nuwun Kiraka. Ingkang baken kula nyuwun bebantunipun para kadang Jawata. Kita mundur nek pancen kita kalah. Nek pancen panjenengan saged menang mengsah Baliragas, kula guru Perwita kalih Kakang Bathara Mahadema ora ana ilange kita meguru marang kula.
Ayo aku tambah bablas ayo aku Bathara penyarikan kayangan ana para gawe ora bisa merantasi gawe. Aku iki dewa bagus ning cacate bagus. Nek maju perang ora tau menang beda karo Kakang Bathara Masna. Yen ana kayangan ana parigawe mesti bisa mungkasi karya, mesti menang ora kaya penyarikan. Pun Kakang ya kalah. Dasare dewa anteng bagus ora ana cacate. Mesti temandang gawe apa wae mesti mungkasi karya. Ulun ya kalah. Lho, Kakang Bathara Mahadewa. Iya. Kados pundi? Pun Kakang go kalah mungsuh. Perjineman iki mau. Lah bijing malih pancen ampun ngina kalis padha-padha. Gambaripun Kakang nggih kawon, ulun ya kalah. Prayoginipun nyuwun bantune Kakang Bathara Brahma. Kiraka Bathara Brahma para Jawata nyuwun bantu kiraka. Para Jawata mundur saka dayane Digyakala Baliragasya. Tampan ana kurdane Bathara Brahma. Bathara Brahma seblak sampur paprangan udan dahul sak lumbung Bandung. Pindha kinetap netra kocak ngondaran diridep nyomangala cakra para wadya balagus cukup kawedar bubar mawut dayane Bathara Brahma kaki dewa pilai delengan kroyon.
Lah pancen tunggul raga gedhe perbawane para Jawata ora ana kang bisa tumpang dayane genine Bathara Brama sing urumpe kaya Yamate wis disembur cep klaket ilang lah bareng aku digetak yuk ndrodhok angganger para dewa gelenggani kayuh korining seketeng ditutup aja nganti pustaka jamus Tunggal raga sadulur mlebu kaya dika monggo kula. Kadron iki. Ayo diuculi. Bocah-bocah apa ya? Tuh. Ayo lu guys. Leng-leng driya mangun mangu wong kandha ngrimang nyaya lina tanandang kanlin kaki dewa Bathara Drada aja sambat klenggan iki manut kowe tak cekel tak pateni merga dadi pepalang nggon warep munggah kalangan Jungkri Sloka. Oh, londo haha. Ger. Tunggul raga. Apa? Kita aja kaduk bela penampa ya, Ger. Kabeh para Jawata padha mlebu korining seketeng ditutup. Iku ra merga ulun lah kok ora wani mapake jeneng kita. Pancen ulun sengaja, ulun ki ngenteni marang kita lho. Ulun lan kabeh para Jawata wis mbuktekke aja meneh ratune Sedhek Senopatine bae wis kadek dayane mboyakna disuwawa. Ulun pinercaya Adi Pramesti Bathara Guru supaya nadi spira kadek dayaning titah Senopatine Prabu Cempaka Kawedar. Lah bareng ulun wis ngerti dhewe jebul kadek dayan kita pancen ora kena sinaga endeng. Ulun sumedya matur ngesana Adi Guru pamundhute Kalimantara sumedya dipinangkani ngono lho. Oh, ngono. Nanging kowe ora goroh kaki dewa, mbok ya ana dewa kok goroh. Mula ya Ger, jeneng kita aja kaya mengkono.
lungguh sing prayitna supaya trewaca nampa sabda ulun. Oh. Leng-leng lalu hangulati. Oh. Surya mangrangsang wayah Umya Samarawa yanto. Oh. Sepinten kalepatan pun keng wayah kula nyuwun genging pangaksama pikulun Bathara Narada. Ya mbaya dadi apa, Ger? Tunggul naga barang wis kebacut. Dewa-dewa wis babak belur kabeh. Ya wis ora dadi apa, kita wis bisa nampa pangandika ulun. Ya sampun, syukur. Dadi tak baleni meneh ya, Ger. Pamundhute Kalimantara iku bakal dipinangkani Sadatwati Kencana Wulan sumedya diparingke marang Prabu Kalimantara ning nganggo mangsa kala. Kedah dinten menika mboya bisa. Merga arep boyong widodari iki kanggo ditung-itung. Sarwa-sarwa dipetung. Kita iku satriya kadang sentalaning ratu. Dadi tumindak sepecak tembung seklimah kuwi aja ninggal petung ngono lho. Iki lajeng pamboyongipun widodari menjang menapa? Dawuh Adi Guru kelenggan iki Sadatwati Kencana Wulan kena diboyong nanging kudu ngenteni dina anggara kasih paing. Sasine Jumadi lawas taune taun bebas kudu ngenteni srengenge jumedhul saka kiblat Pracima iku pamboyonge Sadatwati Kencana Wulan. Leng-leng lalu hangulati surya mangrangsang wayah. Umya Samarawa yanto. Matur sembah nuwun pikulun paring kanugrahan kelayan kula. Kula tumurun Madyapada mboten mboyong widodari kalih dipun tugel jaga kula. Ayo ning kita wis cetha nampa pangandika ulun sampun. Suwedya kula ngentosi dinten anggara kasih paing. Wulan Jumadi lawas taunipun taun bebas. Kula kedah ngentosi jumedhuling srengenge saking kiblat Pracima. Ya nek pancen cetha kita tumurun Madyapada sedika. Gula-gula dewa kira kaya tak mega ya kena kuwi. Ngerti wong tuwa kewirangan lega pikirmu ya. Siwa niku kok terangane pikulun Bathara Narada niku nggih saged goroh. Ora mung iso kulina jane. Terangane dewa niku nggih kena goroh. Aturine dewa niku mboten kenging goroh. Iki nek dewa mbiyen. Ari saiki dewa iki ya kena goroh. Nek ora kena goroh ora entuk mlek-mlek ya. Kulun menika weri-weri. Ger, Jawa Diwanti, gula-gulut. Tunggul naga pustaka jamu sak sedulur nek ora tak gorohi pancen mbebayani. Mula ulun dawuh marang Tunggul Naga nganggo Karti Sampeka ngono lho. Karti Sampeka niku napa to? Oh, dewa kaya landhep dengkul.
Awakmu wilih bakoh ning goblok. Pripun gulu lah. Tegese kanggo tedhe ngaling-aling ngono lho. Oh nggih. Yen ngaten monggo. Ayo lelakon iki diaturke Adi Guru kurir sekethok ditutup ning ulun tak mlebu dhisik. Janji kita dhisik urutan murung njuk lawangi sekethok dikancing meneh rak cilaka ulun. Pun magriyen tenan. Nek nganti kita dhisiki awas kita mengko gawe cilaka ulun mboten kok ulun monggo kula dherek nggih. Sri Tinon langening pamyat busana maneka warna renggeng kencana retna bendera layu kumitir sendrang pandreng sing maruta serena kumaraning wiyat mantyan kumlepeting dwaja Suprastra kayune pang keprapal puspita handraing siti
ron mawur katiuping angin kukilo ya rasul mebar ulung-ulungake ndang wawet peksi katrajak satwara padha nglareng si papan awit kaprabawan Giribandha Yudha Sangya para Jawata ingkang mengsah utusan saking negari Cempaka Kawedar kinarya tetungguling para senopati Raden Tunggulnaga miwah Pustaka Jamus para Jawata datan wonten ingkang tumpang jayanipun Bathara Ndrada mapaken Raden Tunggulnaga akarya Karti Sampeka ngulungaken widodari kalih Sadatwati Kencana Wulan bingah merwata suta Raden Tunggulnaga gidrah-gidrah kaya barongan tinanggap macak baris makuwon wonten lengkahing gunung Siulahulu sinigek ketika kacapunahan ingkang wonten madyaning pakuwon lengkahing gunung Siulahulu kang kinarya sambeting carita nggih nagari Cempaka Kawedar Prabu Kalimantara kaseba sangya para kadang sindana tinon saking Mandrawa kawistara gegandhengan kanca
Anangge menika warnanira kang kinarsa mati carita nenggih ingkang wonten gelaring nagari Cempaka Kawedar. Senajan lamangsa megaring payung kelengan menika dengan cek jaman kencana. Sinten ingkang anggrenggaring negari Cempaka Kawedar? Saiki Nalendra. Berbudi Bawaleksana. Sinten jejuluknya? Dasana Manira Sang Nata. Dasa 10 Maran Siratu Narapati wis mestani. Ya iku jejuluk Prabu Kalimantara. Nalendra Berbudi Bawaleksana. Buntas kawruh ngelmi agal miwah halus buntas kawruh saliraning rah dasar Nalendra kesenungan katik dayan ingkang linangkung jalma pinilih ingkang saged ngendhih katik dayanipun kebasan pinunjling apa-apa brojoling akrep rikala sewanten Prabu Kalimantara lenggah dampar kencana linemek kasur babut pramedari sinebaran wangi-wangi hir mawar Gandawida piraningan lisah jebat kasturika ngas gandani romangambar dumugi pangurahan Jawi sirna kamanusane Sang Nata panyayah Bathara Darma mangejawantah nujuane sajuga nampi swanipun Kadang Taruna ingkang sanget den tresnani sinten ingkang kepareng sowan munggih ngarsa kawistara suku Jaja teken janggut ngapurancang astanipun muka lirkon jeming Bantala lah punika warnanira kekasih Raden Karawelang Raden Karawelang minggengaken ingkang rayi kekasih Raden Jaladara pepaan Lir Sangya para kadang miwah sentara kaya watuning kaya banyu arsara ping daya mangkono pamit diaswaraning griya kang dereng kawijil
pacaran ning kasumon Remoro remang uswambreng katikarna negas oce katikarna negas oce kaneng marga memalatku sang kondo narapat mojo leng-leng lalu hangulati surya mangrangsang maya humyo samaromo yanto Ewang Sukmana mangadili lumihung sekaring buwana langgeng kadangipun Kakang Dimas Karawelang aja dadi runtaking ati ingsun timbali ana ngersaning Sun Dimas Karawelang dahat kasuwun pirami sabdanipun Koko Prabu mentah ingkang rai Karawelang pangandika dalem Koko Prabu kula tampi asta kula kekalih kula pundhe wonten mesta kula mebering pranaja dados norah daging kajiwanan kula kepareng rayi paduka nyasuken sembah pangabekti mugi kunjuk ya Dimas banget panarimanipun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana kula pundi dados jimat Koko Prabu apa diri Jaladara padha basuki pun pangestu dalem Koko Prabu mboten magi sambi kula swanipun ingkang rayi Jaladara nyasuken sembah pangabekti mugi kunjuk ya banget panarimaku Karawelang kula mboten dawuh Koko Prabu ana bebasan yen adoh tak awiyen cedhak saya tak wraketake pangrasa kaya ndak rangkula ingsun kelenggan iki ora bakal tedhengaling-aling ana paribasan panjenengan ingsun kelenggan iki kaya nandhang kunjana papa merga ingsun rikala dina agara kasih nampa sita wangsiting Jawata ingsun sedya gayuh tumurun ing widodari loro cacahe ing ngaran Bathari Sadatwati Kencana Wulan iku mengku pamrih miturut wangsiting Jawata besok lamun to aku klakon gayuh Bathari Sadatwati Kencana Wulan aku bisa nurunke sejarah ing ratu turut ambeke utama mula dina kang kepungkur ingsun utusan karo kakangmu ya kuwi Dimas Tunggulnaga Pustaka Jamus sak sedulur Senopati saka Cempaka Kawedar supaya munggah kalangan Jenggring Selaka nyuwun marang Hyang Jagat Giriwati Sadatwati Kencana Wulan mugi keparing Hyang Jagatnata diparingke marang kakangmu pinangka dadi tetimbangan ingsun kepareng matur Koko Prabu sewu lepat yun gunging pangaksama ya Koko Prabu
Bathara menika sampun paring jodho piyambak-piyambak wonten paugeranipun. Nuwun sewu Koko Prabu. Koko Prabu menika namung titah sakwantah. Kula aturi enget Koko Prabu. Gumlaring jagat menika boten wonten barang ingkang langgeng, boten wonten barang ingkang sampurna. Koko Prabu menika senajan to ngaken nalendra, gegedhug samaladug, dukdeng samaladeng. Koko Prabu menika namung jejering jalma sakwantah. Manungsa yen teksih ngginakaken piranti-pirantining jagat antawisipun tesih ngginakaken siliring angin, tesih ngginakaken segering toya, tesih kepengin dedaharan ingkang miraos, ampeyanipun napak wonten Bantala menika taksih kapurba marang panguwasaning Hyang Widiwasa. Dados yen Koko Prabu menika gayuh widodari menika nuwun sewu gayuh dudu sak mestinipun yen saged kawurungna sedyanipun Koko Prabu menika. Leng-lenging driya mangun-mangu wung ganduang rimang lirlena tanandang kanin. Lamun tan tulusa mengkondyah utama sang nata mudha wuwuse angrerepa Karawelang panguwasa tunggal cepaka kawedarki Karawelang apa Kalimantara. Dimas iku kapurba marang ingsun. Aku arep tumindak apa bae ora ana kang bisa menggak kang dadi sedyaku. Aja meneh mung kowe sedheng dewa menggak kang dadi karepku murungke gayuh Sadyatwati Kencana Wulan aku ora nrimake. Lah kok kowe Ndrawili matur ngersanipun Kakang mung jeneng para saguh bantu apa ora? Waduh Koko Prabu, sewu kalepatan kula nyuwun ing pangaksami pejah gesang kula pasrahken Koko Prabu Kalimantara. Bagus Jaladara kula Koko Prabu semoga kowe piye nderek kepiye nderek klayan Kang Mas Karawelang yen mengkono susulen kakangmu Tunggul Naga Pustaka Jamus sak sedulur kaya ngenteni kumambanging Sela Kresna sileming baita gabus yen nganti ora pinter mboyong widodari loro susulen kakangmu Tunggul Naga Pustaka Jamus nek nganti dewa ora ngulungke Purbawasesa mangsa Budhawa Karawelang inggih terwaca sadanipun Koko Prabu Parang ingkang rayi Karawelang nyuwun pamit badhe sumusul Kang Mas Tunggul Naga miwah Pustaka Jamus sing prayitna ngati-ati. Semanten ugi kula Koko Prabu nyuwun pamit nyuwun pangestu. Lelungsen tak bakali puji rahayu ngalom ngayomana lagu jantramu Jaladara. Ingkang Sinungwadi jagat kang kinarya omong
yen aku midhangetke ature adi-adiku kabeh ora bakal jembarke jajane Kalimantara. Ya, tak wawas yen ora ingsun nyalira pribadi ora kelakon boyong Bathari Sadatwati Kencana Wulan. Ya, ingsun sumedya munggah kayangan, sumedya tak jujuk ana Karang Pawidodaren. Ngenengke cipta Prabu Kalimantara eling-eling Nalendra mestikaning jagat. Sumedya munggah kalangan jengring saloko sak kedheping netra sampun gegana ngambahi Mahimantaka. Jatuh jauh. Ayo lega. Halo Bambu, halo Bambu, halo Bambu, halo Bambu. Jatuh jauh. Ayo lungguh iki. Jatuh jauh. Ayo lungguh iki lho.
Sigra kang bala tumingal Prang campuk samya ngedali Lirit adit wileting gododah Yuanggung manguntang niti Oh Kang Mas Kara Welang ingkang Rai Jaladara nyadong dawuh Senajan nderek sowan anging duna dungkap anggen kula nampi Kula Jati Sura nyadong dawuh Kula Gutaka nyadong dawuh ro kula Mangumir nyadong dawuh Kula Pasopati nyadong dawuh Kula Merdaging nyadong dawuh Kula Sarutama nyadong dawuh Kula Surutama nyadong dawuh Raden ora mengkono adi-adiku kabeh iki Senopati Cempaka Kawedar iya inggih Kang Mas iya dawuhe Koko Prabu aku kowe supaya sumusul Kang Mas Tunggulnaga janjur pinter mboyong widodari Sadatwati Kencana Wulan mesti ditugel gulune aku kowe lah yen ngaten swawi kula ndereke lan kowe kabeh Senopati aja nganti pegat kapraitan iki cetha iki Senopati pilihan pohon pokoke niku Senopati pilihan sedaya kula pun pangumir sak sedulur lan Senopati niki pun samekta sedaya yen wonten baya pekewuh bagus yen ngono ayo kowe karo aku aja nganti karedon gawe sumusul Kang Mas Tunggulnaga Pudine Pustaka Jamus nek ana jalma manungsa sing ngrasani widodari Sadatwati Kencana Wulan wajib kowe aku mbalik iki sendika Kang Mas Wawi Kang Mas kula nderek iki monggo Kang Mas kula nderek iki
Sinigek lumampahing senopati saking negari Cempaka Kawedar ingkang tinindhian Raden Karawelang sumusul wonten kayangan Jenggring Sloka kang kinaro sambeting carita lah menika ingkang dumunung wonten telenging wana menika sekabatipun Begawan Manumayasa nama sekabat Eka Permada miwah tuwa-tuwangganing para cantrik mentrik mangoyu jejanggan sekabatipun Begawan Manumayasa ugi nama Kyai Angga Putih cipta rengganira Eka Permada jagat Dewa Bathara Kakang Kyai Anopadi Eka Permada kowe karo aku rikala semana nampa sabdane Sang Tapa Begawan Tritrusna ya Begawan pare kenan aku lan kowe kadhawuhan ngupadi momonganmu ya kuwi Begawan Manon Manongsa oh iya nanging nganti pirang-pirang dina aku kowe nglembara nglembara tegese jajah desa Milangkori njalak peningar wis munggah gunung medhun jurang nacat jurang jero mesa durung pinanggih karo momonganmu Windanana taunana nganti rikmaku werna luruh yen aku bali urang mboyong bendaramu momonganmu Begawan Manumayasa mesti aku nampa dungane Begawan Tritrusna ya Begawan pare kenan angler bawaning kang sinung wadi jagat kang kinarya momong ora apa Kakang Angga Putih blai kok blai kowe ngerti apa kayana wadyabala seglar sepapan bandera rontek umbul-umbul genggek kae prajurit kok endi kok nyala wadi Adhika Permada nek ngono kowe karo aku aja nganti pegat kaprajuritan wis kowe semingkira tak pethukne aja pati-pati temandang nek aku durung cetha perkarane apa lan iki prajurit kok endi ya sing ati-ati ning kowe kudu ngerti watakku arep aku wis wong tuwa menang-meneng kangge rembukan ora telaten aku engko sing rembukan ana moga-mogane aku sing tanggung jawab ora paribasan jagung bakarane iki tegese wani tanggung perkarane Kakang kok Pernara coba tak pethukne kae wadya sing ati-ati Adhika Permada